Welcome back. Ketemu meneh saiki awakku lagi nang shelter Bumel. Iki ono Pak Black sing wis suwe banget ora ketok, ternyata beliau bar kena musibah, bar ono musibah. Ora apa saiki wis mari masalahnya, terus saiki mlaku ning bisa wis kudu kuwi, saiki ganti bis tapi jamnya tetep. Jadi sing pengen melu Pak Black saka Jogja angkatane jam 9.50 menit pagi ya. Bisa ganti saiki. Kok tak deloke bisa. Nah, iki wong iki bar telepon anake kangen putrane Mas Kehan. Halo Mas Kehan, yang nonton video iki ya. Dah. Iki bapak kerja iki. Ke, kamu dicariin Tori itu lho, Ke. Iya, Pak Black nih aku biskuit penak ora. Timbang bisa sampean ke penak ndi? Oh, asik. Ora arep ora. Motore enak tapi buruk. Oh, motore lebih enak sekarang. Tapi lebih boros. Jadi nek kon milih 87 kan. Kalau gitu lho. Woi. Ludakan motore. Motore Om Kartek. Masa? Ludakan. Masa gue bakal. Kayak wong iki. Oh. Ben tak kenete ndek kuwi. Mantap. Ludakan. Yo, halo. Apa itu ya? Apa gue Mas? Jajan maniam. Masih. Raketa ya, sorry guys. Maniane Om Tori wakeh. Termasuk iki, termasuk iki. Lah, iki maniane Om Tori kayak. Ki masih nunggu tadi Mira parkir enggak naik. Begitu sumber buka pintu langsung naruh tas. Mantap. Nunggu naik Pak Black luar biasa. Ternyata isih Mas Marjo ya. Marjo. Kae wong nggih Marjo. Oke, engko tak duloke meneh. Pikir. Woi, lho ya edan. Oh ya edan. Oh ya, kok tak video? Kok kotrok? Ya, ya. Ini bisa tiga Pak Black guys. 7482 Mr. Senopati Laker Hor. Biasanya dicekel Pak Karto. Oh ya, apa Pak Keli gitu? Disundul aku. Ini penampakannya lho, 7482. Ini minta difoto karo Mas Marjo. Wih, Bapak Deni kondektur teladan X Restu. Wih, favoritos elegantos Senopati. Wah, ndelok mburine iki bonekane enek anone miniature guys, mantul. Miniatur bisa barang ono. Ayo ndelok yuk. Wis suwera weruh bis iki to. 82 yang terkenal zaman 94 pas peluru malam kayak ganti nomor di cekel Pak Kardek gitu terkenal mana ya Pak Kardek kayak mania nih wah kayak kalau mana saya gitu cekel Pak Black, Pak Black ya penggemarnya kayak mantap. Yo nonton burine guys, gas ini ayo nonton burine guys, gas. Ana gambare preman pensiun. Hapus pesan sebelum pulang. Oke, maksuah tiba sandal kucul. Jan. Ini guys, mantul tenan. Mister Senopati tim Senopati. Papa muda 7482 Lekerhor. Iki 7373 anggo jam sapa? Burung entuk info. Nek ora salah anggo jam 10. Au. Oh. Iki jamnya 87 ya, angkatannya 9.50 menit. Oke, engko sambung meneh lur. Kacamata guys, jan dadi ganteng tenan e. Kuku kacamata nanggone Hasim. Heh? Bali, api ora. Api. Oh, anu selfie ya. Minta mode selfie. Tambang ganteng nih Pak Black, wah jan, leker tenan. Biasanya ini foto-foto ini enggak? Jangan lupa like, subscribe, share, and comment channelnya Tori Arjo Pawiro. Wih, mantap, matur nuwun Pak Black ya. Jos. Arep cerita guys, ceritanya ini luar biasa banget. Ketemu Mas Marjo jaring mulo nih saka Surabaya tekan Jogja untuk 5 juta. Ya, luar biasa. Setengah PP 5 juta. Wingi sak PP. Wingi sak PP entuk piraja? 8 juta. 8.500. Nek 8 juta ku cak. Saiki soalnya piro sak PP? Berapa juta? 2 juta. Oh, berarti sing sekitar 6 juta ya.
bisa ngantur 6 juta persenane gugur ya. Pak Black bayarannya 200 berarti itu sedino ya. Berarti gue bayaran 300an. Ngeri pendapatan Gumel emang tidak terkalahkan. Mungkin mulanya gue akeh super patas, terutama jalur-jalur sing tanggung akeh sing pengen melaku Gumel. Iya tak cok. Mantap, bersama Mas Marjo, Pak Black, kondektornya Pak Denny. Leker, kok didelok pemberangkatannya Senopati ini? Ibu sini, Mr. Senopati, tim Senopati gak? Oh, jamnya Pak Black. Jamnya biasanya, jamnya 7.87. Jam songo sakit menit sekot terminal Giwangan Jogja. Pidut! Damri merapat guys, akankah dapat penumpang? Damri sing lawange iso mbukak dhewe. Woi, masuk tenan Damri iki. Siji tok sing medhun kene. Wah, dapat satu penumpang ya. Damri lur, lawange nutup dhewe. Gokil, men. Woi, awe tenan. Jane nek sumber ngene iki apik-apik ya. Ora nek po penumpange loro tok lur, iki siji karo siji mbake. Telu karo ke mau. Mantap. Mr. Black kita wis siap lur, bisa wis ready diundurke lur. Ayo kak dhewe nyegat ning kene wae. Mr. Black arep budal. Senopati 9794 7482. Mantap. Bapak Tio. Mr. Black iki. Wis, hati lho Pak, lek melangkah lho Pak. Eling-eling umur. Ini Bapak Black. Wah, luar biasa. Hati-hati ya, Mr. Yo. Yo. Hati-hati ya, Pak Black. Doakan. Yo. Sampai tujuan. Yo, sehat. Mamas Marjo kae nang posisi kiri. Ketok gantenge guys kok kene, mantap. Iki operane Damri mau sih. Yo, dadah. Yo. Mr. Black nganggo 7482. Saya Nomati. Kayak ono sing arep dijokke 9814 7487. Mbuh sapa supire? Di Ombak Segoro 9814. Pernah jaya di masanya Wedian. Ngono lur, dina iki ceritane Pak Black entuk operan siji saka bis Damri, terus Pak Black ganti bis kuwi mau 7482 tapi jamnya tetap. Oke. Okay? Thank you very much. Aja lali di-like karo di-subscribe. Cus.